Takcil. Oke, kita berdua. Takcil, ayo. Yo kono bae ayo. Oke. Takcil. Ayo. Mbah. Takcil, Mbah. Apa? Karek iki, Mbah. Karek iki wis disikati iki lho, nggih, baik lho. Pindah. Oke. Satu. Napa sih pintenan, Mbah? 8.000. Wae, Dame. Iki no, iki pintenan. 2.000. Woi, kis pelayu ngene. Tapake, iki bareng kisi kati misan. Oh, iki ngono si pelayu ngene. Iki urap. Ya, urap lagi, Mbak. Sambel kempet enten pinten? 2.000. 2.000 wis, gak opo. Iku lho es anu, es kopior kita gitu, ya. Yo, es kopior misan ngono, es kopior. Yo lho. Iki aku mau 8, 10, 11, 12. Baik lho, banyak misan. Baik, sikati misan kabeh. Apa ya aku? Pak, nanti Pak. Wes. Eh, apa kok? Es jeli apa kopior? Nek kopior yo. Kayak ngenem. Ngene iki lho. Kopior. Iki enek anu, guys. Sambel top, Mbak. Bagi-bagi. Nek loro wis sambel, Mbak. Bel. Iki apa rujak? Sambel 8.000. 8.000 sambel, lan iki 4.000-an 8.000. Bayar pintenan? Iki napa? 3.000 anu 3.5 dadi nek kono kayak 8.000, Mas. 8.000 ngene. Rp15.000 Rp15.000 Ini lho Bagi pinten mbak Rp20.000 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 Ceng pentol-pentole ngono lho. Apa nek aran? Iki balbek lho, Mbak. Di bawah. Iya. Ono balbek iki. Es kopior aku es kopior. Nih, matamu iki nek nyeteng lho. Matamu harus ke sini, ya. Kamu tuh matanya tuh kadek ke sana. Oke. Aku iki keripetin lho. Iya. Iya ya, Bu. Salamnya mangke, Bu. Es berdul-berdul. Bagi apa mbak Iba? Apa mbak Iba? Caca. Jeli mas. Lah jeli rencek kono. Jeli apa? Jeli. Jeli. Ini tape. Mbak, mbaknya jeli ini rencek kono. Eh, ngomong di penyepi ya. Remeti lele. Anak ini kayak es batu ki buai man ki jelas ki es batu nentek soal lagi. Ya pernah. Kalau nentek ki buai man ki apa ini masih ki? Nentek es batu nama. Pak. Terus biaya ki sambat ki. Beli berapa kamu?
2. Kowe gak usah bayar, aja ditutupi ya, ya ora. Iki cek Mas gak usah bayar iki. Tapi sebatune entek wong ini. Sebatune entek no. Lah wis gak apa-apa. Ini berapa satune? Jeli nomor 2 kopiar. Halo Pak, ketemu nek kae cari kae. Kae bakul cari yo. Ora roh, kae bakul sopan-sopan kok. Sopan. Nek sopan sing ngono cari. Mbak Romo. Oh, sing arek kok pam ya. Kubruk nek cewek nek pam. Nih. Ki kok ini guys, bentuknya guys nih. Banyak sekali ini. 6.000 Pak ya? Iya. Gantri bogolan. Gitu ya. Gitu ya. Loh, pergi Mas. Oke, nek ngono, oke, Mbak. Lele bukulat ya. Lele. Hei, Yatin. Yatin. Oke. Wis ben pitan, caca ben foto buku anu guys. Wis makasih. Jam biru iki, jam biru kok rada iki. Eh, dadi jani to. Ya para arek adani. Wis 5 menit tiper. Kok talkin nek mata aneh opo piye? Ya, Kris. Wah, wah, wah. Kuane siapa ini? Kopior ini, Bro. Kopior tenan iki bakule iki. Kopior. Lagi saya kok kopior iki dase. Apa ke bisik-bisik? Halo guys, hei mantap, oke okay. Hati-hati bahaya nih spendernya nih spender mandor lagi buat kita sumpah ada pacero, bahaya nih lo jadi Pak Rara, PDI, belonnya gimana bahaya nih, dia lo pacero nih guys bahaya nih, bahaya nih gak WM kayak ngelukin pon kayak? Ini lo cari ini cari ini, oke cari ini hilang le Ramsi kok. Kene sing larang ngangkat kok ora nek sing kelar ngangkat. Oke, nek ngono. Yo, wis purung iki. Tapi kabeh sampean. Cak. Cak. Cek e. Para pripun, Mbah? Sami durang sampean. Nggih, mikir rezekine banyak. Amin. Lan panjang umur. Amin. Amin. Nggih, mergo jenengan ndungake kula tuku kabeh ae kesuwen. Yo, Bra, yo. Ayo tuku kabeh, Mbah. Pasti ki ndek mburi jaket ora kabeh. Ini dengan baik kita biasa semuanya. Kalau hati-hati. Mbak, sakit nang Mbak sampai jone. Ayo kejar-kejar. Ini rekor ini. Iki kali dosa. Golong klub. Golong apa? Golong apa? Kan iki 15.000 sing telu iki anu sing 8. Nggih, iki 15. Oke, sakane. Wes drop berarti, Mbak. Kali iki 15. Kita berarti. Pas kita sok Mbak bagian ini masuk, Mbak. Ini. Genku kon bagi noi. Hei, tembak. Tak yo wes. Tak yo wes. Oke. Wes strong. Eh, sik lo. Duwe lo. Wes. Pinter Bu Jo. Iki sampe jane pinter. Sampe jane. Nggih. 60 guys. 60. Loh, kok iso? Terus juter enak noe. Enak. Lho. Gagame yo Mas. Amin. Ana sampe jono. Ana sampe jono sesuk. Nek diwong dicetol. Iki so. Eh. Ripun? Ana entek, Mbak. Eh, ya sebenarnya biar, Bro. Kasih pintar. Kasih pintar. Kasih pintar. Totalnya
Terus kafe, Mbak, ya. Lho. Kasih promo kafe tuku ne. Iki sing ngono sapa? Aku rum. Eh, es mau ketuku piro gun? Aku gak ro. Lah aku ora butuh kono es. Lah kok kacungkan. Kacau ini. Lah es ora. Es pedo. Iki piro es? Es dibagi rata to. Lah es entuk kok. Iki sing urung itu apa? Iki. Wis urung entuk sapa? Aku entuk mule. Lah piye? Aku ya urung entuk. Urung entuk iki apa iki? Apa ini? Berarti kurang, kurang. Iki kurang, kurang gula, Mbak. Masih sekolah, Mbak? Udah lulus. Udah lulus. Oke. Okay. Iki bayar 10.000, guys. Jenenge ten iki masak iki Mbak napa anu, Mbak? Masak iki Mbak Tapi setiap hari habis ya? Ini Adan no? Kamu sabar? Adan? Masa habis? Ini bangun kurung nih oke guys, yuk sekarang kita sekarang dia masih berhubung mawon amin ayo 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 Mbak mau ke Mbak ya sama-sama ya guys itu bisa ya kita nanti kita lanjut di rumah Patenisa.